man. Ngomong gak nek mandor. Tinggal turu ae. Nanti kabeh kambing-kambing iki. Wayahe kerja nyambut gawe kok gak ono wonge belas. Apa iki? Yo kok yo penak turu. Wong kancane nyambut gawe kok micek. Gowak ae. Gowak ae. Jotoa. Jotoa. Jotoa nyambut gawe oleh micek ae. Ngene kok njaluk bayaran woto iki lho ya apa iki?